bapakipun tuan rumah ya deh utawa mas manten uga pak manten sing lagi moto-moto kasmaran ya berapa tembiakan ya wadon tapi sing pertama perkenalan surute iki gandrunge sing sisi lor iki sing dhuwur iki arane sapa Mbak Fitri wah itu salam tempel karo Mas manten tenan iki kadung sing mburi iki arane sapa iki ya iki ngene iki oh Sari Tahujiati Sari Tahujiati tak percaya ibu ini nah saiki sira tembiakan hak pertama ini tembiakan hak pertama kene sira dudohno kanggo warga masyarakat Kuburjoyo diandrungi kari kempis nolak iki yo ibuke kari mesem tok ora dikeki banyu ngombe kari mesane anak iki yo sing sabar ya nduk kok jadi kek duite yo saiki mlebu tembiakan hak nomor 2 te sira duduhno karo bapak ibu tamu undangan yo wadon yakni tersungsem karo sira kabeh yo dari atas ke bawah lempar sambar ke muka cak berangkat maning tim ya kan hang nomor 3 utawa 3 ya nek
saiki tembakan hang nomor 3 kene gandrung hang dhuwur dhewek sing gedhe dhewe iki sira tuli-tuliyane ning kene sapa ngerti sira kecakol karo lancing ning aja entuk kudote kadung lancing Mas Inega kuwi bagi lancine bos bapakune kadung sira mlaku-mlaku rene aja nganti teko aja ora nek kebiacut dalane angel saiki acake berangkat Mas. Sesean diandungi diatur kari sekaken ya dek sing sabar ya wadon senajan sira mage cilik mage SD kelas 1 dek ora apa-apa iki tak ngomong ben rada kesane ora dadi kaya mangapa nek saiki sira nduweni tembakan hangan-tekan ya wadon kadung mlebu hangan-tekan sira mulya ning papan panggone ana ing kutha Gayu kadung sule melorono nek aja numpak sepeda motor nek dialani angel numpak mobil biyen ngono tombok rak nah ya nek